Para kadang iki sing ping pindho iki Mas Aron. Mas Aron kuwi wis dalang ning tingkate levele wis ora bocah, ora immediate ning levele wis rada advance. Nah ning isih bocah umure SMA apa SMP. Wis siap burung Mas Aron? Wis. Iki seratine sapa serati? Apa? Iki lakone apa Mas? Oh Kongso Adu Jago. Tahu krungu ora lakon Kongso Adu Jago? Kongso Adu Jago. Ning jagone ora jago pitik. Jago wong karo wong. Nah, Kongso Adu Jago kuwi nek ana wong takon, nek wayang kuwi iso very political apa tidak ya? Iso. Nah, ini salah satu contoh nih. Kongso Adu Jago. Rebutan pangwoso. Power play. Ya, nah gini. Oke. Pun, siap. Oh, kuwi gunungannya Jiglok, Mas. Gunungan cilik. Nah. Engko ndak kepidak. Ya. Nah, pun please welcome Aron. Kok
Anjrakang puspito kasilering sampirana
pamit pasang Kalimantabeh tenebihna ing ladone dumawahing tawang tuang Rawa Prabu. Kula ingkang putra pun Kangsa dewa ingkang suwan Rawa Prabu. Yongger pun Rama wis pirsa. Apa wigatine? Jeneng sira ngadhep ngarsaning sun menora ingsun timbaling ngger Kangsa. Rama Prabu jimat sesembahan kawula. Kininten Rama Prabu boten supe lan boten kalimputing penggalih. Dene Rama Prabu gadah kesagan dhateng keng putra pun Kangsa dewa. Kasaguhan apa ngger Kangsa? Rama Prabu nate ngendika bilih yen pun putra Kangsa saged hanbirat reretu Brama curah keng dumadi ing negari Mandura menika, Rama Prabu badhe nayogyani menapa ingkang dados panyunipun ingkang putra pun Kangsa dewa Rama Prabu. Kagyat tresang kapiranmu rinangkul kinempet kempet yo kan pun Rama ora lali pun Rama ora selak sira darpe panyuwun yen to sira bisa nyirep reretuning Praja Mandura sira bakal sun paringi kalungguhan minangka Pangeran Adipati Anom ing Praja Mandura. Lan sira bakal gawe tontonan kang durung ana ing jagat yaiku adon-adon jago menungso. Latalah. Laras Rama Prabu. Yen ngaten bincang selak mentosi menapa. Kula nyuwun dinten kelenggan iki uga adon-adon jago dumadi wonten ing negari Mandura. Pun mangsa barang sawayu kula nyuwun pamit Rama Prabu. Ugrasena nun wonten tinimbalan ing dawuh Kawa Prabu. Apa Yayi Ugrasena wis antuk jago kanggo nandhingi jagone si Kangsa minangka wakile panjenenganing Sun Yayi? Sampun Kawa Prabu, kula sampun pikantuk jago inggih menika Nak Mas Angger Bratasena putranipun Mbak Yukunti Talibrata ingkang sakmangke mapan wonten ing pertapan Saptuarga. Oh iya, bagus. Pancen bocah kae kasuk karosane linuwih. Yen mengkono marake larapna ning alun-alun Praja Mandura kanggo nandhingi jagone si Kangsa Dewa. Suwawi kula nyuwun pamit Koko Prabu.
Paman Suratri Mantra. Sang Hyang Sendra Gora Rupa mangasas kadianggen pangsempal kaprapa selo kaplesat satolu mayu mangungsi kagyat kakuto kang coko bumi. Paman Suratri Mantra. Kula wonten dawuh pangendika ing dawuh Angsa Dewa. Raos kula kelegan, raos kula bingah, Paman. Dene Rawa Prabu Basudewa Nayogyani menapa ingkang dados panyunipun ingkang putrapun Kangsa Dewa. Dene Rama Prabu Sagah genipun nyinengkaken ngaluhur kang putra Kangsa dados adipati anom ing Praja Mantura Paman. Lan Rama Prabu Sagah amupu sayembara adon-adon jago menungso. Paman Suratri Mantra. Kula wonten dawuh Nggar. Paduka ingkang kula dapuk minangka jago saking Sengkapura Paman. Menapa panjenengan sagah? Kula sagah Nggar. Bagus Paman. Ancas kula gawe adon-adon jago mriku ora ana liya. Kula badhe ngopyak wonten pundi dunungipun lan sinten sejatine putra Rama Prabu Basudewa ingkang dipun singetaken wonten ing ngareng-areng pradesan Paman. Paman mangeling-eling menawi paduka anggenipun Abentiyasa kalian jago saking kasepuhan Mantura. Paman ngunangi tiyang ingkang kulesipun bule lawan cemani menika ingkang kula padosi Paman. Mang percaya sekalian. Nggih, sendika ngestaken dawuh Nggar. Pambidhaling Prawadyabala benjang dinten menapa Nggar? Ora sah gantalan dina. Pepasan Jala Lintang sambung opor mangkat lho iki Paman.
ayon kati uping angin sumyak swarane renggan samirana omrang kandaning puspita kakang Kakrasana lho piye Rara Ireng aku motolan karo kanca-kancaku dheweke padha kandha ana kutha Ngarapraja Mantura ana tontonan kang banget ngedapi kakang lho tontonan apa Rara Ireng ana tontonan aton-aton jago menungso kakang aku arep delok kakang aku arep delok ayo aku diterke kakang aku pengen weruh kahanane kutha kakang waduh piye iki Narayana Rara Ireng kedrel njaluk nonton adon-adon jago nggih pun mang turuti mawon to Kang Mas nek mboten dituruti mindah bocahipun nangis yo tak turuti. Ayo ndelok aton-aton jago ning bar kuwi rasah rewel meneh ya Rara Ireng. Iya Kakang, ayo Kakang aku arep ndelok aton-aton Kakang.
gendong Narayana kuwi ya. Aja njaluk gendong aku. Loh, Kakang Kakrasana nika pripun to? Ora urus, ora peduli. Lah, mah. Piye to, Kang? Ya, kene tak kunjine. Halo, kita durung nganggone adon-adon. Wes, Kakang. Ya ayo, lek pacutke lakune. Wah, Paman Suratya mantra mati. Wah, keparat kowe. Ayo, ora mati delok kelakon tenjong akhirat nyawamu. Menungso cem ulese bule Kakrasana. Wah, yo dasar Prayoto. Ayo manuta kowe bakal rangket tak pateni. Piye? Arep mateni Kakrasana. Yo ngono. Ora kelakon dobrak tungkak cangkemmu. Mati deh Kakrasana.
ngene sik ya. Wah, luar biasa. Iki penerus-penerusé dalang-dalang tanah Jawa iki, Pak. Ibu-ibu. Luar biasa. Ngene. Wes sapa iki? Ngene. Aron kelas pinten? Kelas kalih SMP. Kelas loro SMP. Junior high. Ya. Kok kowe seneng wayang apa? Ingin melestarikan budaya. Pengen derek nguri-uri budaya Jawi. Pengen derek nguri budaya Jawi. Nggih, matur nuwun. Iki kanca-kanca saka Londo Suriname iki yo mrene nonton pengen sesuk nek nang kono wayangan piye. Wis sesuk nek diundang rono gelem ora? Mangkat dhewe lho ya niku. Bayar dhewe. Luar biasa. Oke. Terus saiki bar iki sapa iki? Ya. Matur nuwun nggih Mas Aron aja kapok nggih. Tuh. Dadi para kadang iki siji tok. Iki ya luar biasa iki. Dadi iki mau lakone Kongso Adu Jago. Ana sing ngarani lakone Bangun Pasar Anyar. Nah, iki mau lakon sing very political. Nah, karena ini ada power play di situ. Ono wayang ki ono ceritane. Meh kabeh kuwi bicara tentang power. Ya.